Jadi donya sak isine iku kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Mulai wong dadi wong mulya, dadi wong ina, dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong melarat, dadi wong sugih, iku semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Sebab niku ora iman mek qada qadar nggih. Niku termasuk sesuatu sing ndadekno kafir. Umpama kowe iku ditakdir dadi wong filosof, dadi pakar-pakar filsafat sing iso ngrumusno asal usule alam, iku luwih apik kowe turu mulai lahir sampai mati. Utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Sing penting ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait qada napa qadar. Ora usah wedi ora masak. Ngomong seneng alam iku wedi barang-barang sing ora penting. Mergo kita iku wong mukmin nggih wedi Allah nggih dimulai sakniki. Dadi ora wedi. Mulane ngendikane Nabi, wong sampeyan sing bingung mergo zaman ning donya ora tau wedi pangeran. Sing wedi pangeran nggih biasa mawon. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu napa malatasya. Lha kowe ndredeg ngenteni digiring ora master kok bento. Ciri utama wong mukmin idza dzikra wa wajilat kulubum. Kita ndredeg ning Allah mulai saiki. Ora usah sok ben sok. Begitu juga kita seneng mbek Allah. Ora usah ngenteni mlebu swarga. Saiki lah kita kudu seneng Allah. Raditu billahi napa? Rabb. Senengane kok sok mben. Tenan ibadah kok ngenteni sok mben. Mareni, Pak urip-urip ngoten mareni. Iku wis dadi masalah saiki. Iku mergo wis fatore wis hasud luwih kuat tinimbang nurani. Sadene nuranine dekne sadar wong ana pembina, tapi hasude luwih gedhe. Drenggine suudzone luwih gedhe timbang nurani. Nurani mun repot nang ngoten. Paham ya, terus saniki niku dilatih ya. Urip sing dadi asase Islam kudu mbok imani sampai kiamat. Bahwa Islam wajib amar ma'ruf, wajib nahi mungkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala nantang nggih, tahdid cara bahasa Arab nggih. Takjis utawi macem-macem nggih. He manusa jin, nak kowe pancen ngrasa kuwasa. Ngrasa sing iso ngendhalekno alam sing kuwasa. Jajal kowe metu sangka pejajahane langit lan bumi. Ini statok tuh napa antan fudu min aktoris samawati napa balar. Jajal kowe mlete sok kuwasa jajal kowe iso metu ke bumine Allah. Nggih, fan fudu kowe nak iso jajal. Nggih. Ayat niki terkait kalian wingi diterangaken yas'aluhu man samawati wal ardi napa kullayaumin huwa napa fisan. Jadi donya sak isine iku kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Mulai wong dadi wong mulya, dadi wong ina, dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong melarat, dadi wong sugih, iku semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngrasa kuwasa iso ngendhaleno alam di luar kekuatan Allah. Iki kalian Allah kenjajal. Kowe nek ngrasa kuwasa nandingi Allah jajale sithik yaiku metu ke bumine napa Allah nak iso. Ini versi tafsiran Imam Suyuti. Dadi niki setingkat kalian tiyang sing mboten iman kalian qada qadar. Ngendikane Allah teng hadis kursi malam yardo bi qada'i napa nggih malam yardo napa bi qada'i walam yaskur bi na'mai falyatub rabban napa siwai wal yakhrus min tahti napa min tahti samai. Tetes wong sing ora ridho mbek qadaku lan ora syukur ambek nikmatku saiki jajalan golek pangeran liyane aku. Ndikan jajalan golek pangeran liyane napa lan jajalan metu saka langitku. Jadi saiki cara Allah nak ampun duka wis saiki ki ora usah manggon bumiku, ora usah manggon langitku. Wong kowe sok kuwasa. Sebab niku ora iman mbek qada qadar nggih. Niku termasuk sesuatu sing ndadekno kafir. Lane sampai Nabi ngendikan wong iku aja melarat nemen-nemen. Mergo kadal fakru niku ayakuna napa kufran. Mergo wong iku nak wis nganti mungkiri nikmat. Niku dekat dengan kafir. Iku terus Allah piye karepe? Padha-padha manusa sitok ditakdir sugih, sitok ditakdir napa melarat. Terus nyoal ambek qada napa? Sebab niku ulama gak ada istihad kadang. Sampai ngendikane Imam Ghazali, umpama kowe iku ditakdir dadi wong filosof, dadi pakar-pakar filsafat sing iso ngrumusno asal usule alam, iku luwih apik kowe turu mulai lahir sampai mati.
utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Sing penting ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait qada napa qadar. Mergo nggih ngeri. Dadi ilmu nu wonten kalih. Ilmu sangka lugu dadi pinter. Ana sing sangka pinter dadi brengkel. Iku jenenge hujjatan alaina. Ilmu sangka pinter dadi napa? Brengkel. Brengkel niku mulai riyen. Mulai macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel yo gawa zamane dhewe-dhewe. Lah iku Allah duka kowe ada brengkel mbek keputusanku jajal meletem sepiro sekali-kali gak nganggo bumiku. Nah kan metu saking bumine Allah. Mulane wala tamsi fil ardi napa marha innaka lan takhriqal ardo walan tabluhul jibala napa dola kowe nek melete mlaku ning bumi jajal kowe iso nyuwek bumi maksudnya kon keluar saka bumine napa Allah niki penting mergo masalah iman mbek kodok mulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat itu memang misteri kodok kodar itu tidak pernah terjawab pancen takrife kodok kodar wis bingung no rata-rata ulama anak rife ku wong iku wis dhisik-dhisike diputusno sugih orane celaka orane. Sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud, ya cara bahasa Arab brengkel juhud. Iku kecewa. Sing suwantri ya kecewa, taat mulai cuwilik jebule ora mesti swarga. Sing melarat ya kecewa. Nah, sing enak itu termapan, ya sugih ya mulya. Sehingga takrif qada qadar iki dadi ujiane iman ini termasuk kan iman khairihi wa syarrihi napa minallah nggih pancen abot malane ketika Imam Ghazali sing aran hikam wong ku anggere jek duwe hadzun nafsi iku mari bingung bolak-balik kuwi delok hadzun nafsi sakjane kan gampang sampean tak warai carane mbak iman mbek qada qadar sing mesti diridani Allah sampean kula warai. Kowe ku nganti kuwatir dilebokno neraka mergo kuwatir awakmu dibakar terus panas lara kabeh itu tok kan masalah. Iku masalah iku tok, iku jenenge ra'yu hadzin nafsi. Kowe ku kuwatir wis taat tenanan mulai cilik santri gedhe ngiyai mulang langgar mulang madrasah jebule ngletek jebule min ahlin nah terus kecewa kan kok tak rewangi taat tenanan jebule aku mlebu napa neraka. Iku mergo kowe kuwatir, iku kowe delok hadzun nafsi, kowe delok awakmu gak layak mlebu neraka, ngono jenenge ujug. Lah nek kowe delok ngene sederhana. Allah iku zat sing sangat pirsa, termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar. Mun berakhir di situ. Berakhir ning hamdulillah bahwa huwa a'lamu bina, huwa a'lamu bikum. Iku padum sumpek perkarane ki ora gelem nyifati Allah. Lho kalau sering guyon, aku umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli neraka tetep guyu ora apa-apa. Oh. Umpama Jibril ngandani aku saiki aku ahli neraka ora masalah gak apa. Dia tetep seneng ae mbek pangeran. Ndak kok saged. Iso ae. Dadi ahli neraka susah apa. Lah nak wong aku nak rifi kodok kodar ngene tok. Allah pirsa nasibku ahli nar ambek ahli jannah. Seneng ade Allah pirsa. Aku malah kecewa apa ora. Eman dong kalau aku nyembah pangeran jebule ra rohan. Aku mantu pangeran jebule gak apa? Gak rohan. Iku penting. Niki eling-eling. Dadi iman iku kudu dibangun mbek basis ning hamdulillah. Kabeh imane ahli wong soleh-soleh, ahli tasawuf, ahli sekabehane tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif. Iman iku dibangun mbek basis ning hamdulillah. Sebab iku Fatihah dimulai alhamdulillahirabbil alamin. Tabarakalladzi tabaraka tabar. Nak iman mbok bangun ambek ndelok perhitungane awakmu kowe gampang kecewa. Jadi misalnya sampean ngerti qada qadar itu adalah keputusannya Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui, yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu pirsa kita itu ahli jannah apa ahli nar. Wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing pirsa masa depan kita duwe pangeran sing nemen pirsane sing alimu bidzati sudur sing a'lamu bikum. Lah kowe mulai sumpek. Oh nang jebule aku sing kebagian alinar. Lah iku sing mari mbok terusno iku sing mari sumpek iku kowe eling hadzun nafsi sing mbok terusno sing mari sumpek kak. Engko nang niku Gus. Jebule kula sing termasuk sing ahli
Sing ngongkon bakas kowe iku sapa? Mulane kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bizikrillah tatmainnul qulub. Sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok, iku Allah pirsa nasibe kita. Lah mbok terusno iku sing mari sumpah. Lah ya kita ku ning ndi? Sing ngongkon bakas kowe sapa? Wong ora penting. Ana mbek anamu ora penting cara Allah. Umpama donya pangeran nang dir Pak Pri ora ana apa-apa. Nggih mboten. Lah sampeyan alasane enggak agak ada yang mulang ngaji, gawe liyane pengiran. Jadi walhasil manusa nganti janggal mbek kodok kodar mergo ndelok awake iku penting. Iku mlebu neraka swargane penting. Umpama ndekne ndelok posisi Allah. Di kodok kodar iku ibaratun an ilmillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kaula ne titik. Akhire sampean muni subhanaka la ilma lana Tana innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci, sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gadah ilmu ya sebatas sing jenengan pirsakno. Sing jan pirsa tenan namung jeneng. Nah titik ayem sampean. Angger mulai sumpek berarti sampean mulai bakas awak dewi. Ini jenenge egois. Nah nek bakas awake dhewe meneh nek pangeran, nek bojo mek kanca iku angger wong wis sing dibakas hadun nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok marah disambut bojo kecewa, bojo teko ora disambut. Wong anggere bakas hadun nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong rapati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hake wong iku. Bojoku ora nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kono rapati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa penting. Wong hubungan mbek wong ae nek sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud. Lha napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nak ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok kodar paling gampil sepundi. Jawab kula ki sederhana. Paling gampang ki nganggep awakmu gak penting. Iku paling gampang. Angger kowe cek nganggep awakmu penting cek sumpek. Kowe mulai sumpek gak kuwatir dadi ahli nar iku tok. Lah ora dadi pangeran ae terus mutus awakmu dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'lamu bina, Allah itu pirsa kita. Dan kita tidak pernah penting. Paham lha iku sing cara hikam, cara Imam Ghazali, cara Ihya diarani makom fana, diarani makom fana, makom rusak. Maksudnya makom sing dimana bener-bener nganggep dirinya itu hilang. Bukan hilang dengan arti dablek boten ben awake iku ra melok-melok ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek kowe melok-melok ning keputusane Allah dadine ora rido mek kontok. Ngene wae misale ke melarat padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale di majikan judes di majikan apa Gusti padha-padha kawula jenengan takdir kula dadi buruh. Dadi khadzun nafsi ini awal sangka protes ning Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, iku Allah terus duka. Nak kowe ora gelem nampa kodokku, jare Allah ini stata'tum antan fuzu napa? Min aktoris samawati wal ardi napa? Fanfuz. Ini hadis qudsi pan metu teng falyat lu proban napa? Siwa. Iki nek ora gelem tak pangerane aku kono golek pangeran liya. Jadi Allah saking dukane nek ora gelem tak pangerane aku kono golek pangeran napa? Liya. Paham ngene iku cara tafsir Imam Suyuti. Di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru ta'jiz. Artinya amru ta'jiz niku perintah sing ngapesno. Jenengan kedah pirsa. Dadi kodok kodar iki sampean tak warai nggih. Kodok kodar iku takrife niku keputusane Allah ning zaman azali tentang masa depane semua hamba. Mpun sampean dugi mriku mawon. Terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing alam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Makane Quran nak marai ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita mau ngono tok lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulku. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno mbek awak.
Wis pokoke anggere mulai jangkal, mulai sumpek mergo mbok kaitna mbek awak. Mencara tasawuf ngono iku jenenge khadzun nafsi. Lah ya Allah sing mutusno segalane. Lha pas aku kok putusane lek dadi kere. Ya mikir khadzun nafsi ya zaman mesti sumpek. Mergo khadzun nafsi iku mau nuruti nafsu tok. Lah nek sampean keputusane berakhir ning Allah, Allah iku zat sing mutusno segalanya titik. Terus ke muji Allah. Nah nek Kanjeng Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la ukhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Lakal hamdu bi kulli ma qadaita, lakal hamdu ba'da ridha, lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Jadi semua basis agama niku di atas nama hamdulillah. Niku muji ning Allah Subhanahu wa taala. Mun ning sampeyan nak ben selamat teng donya akhirat iki sampeyan sing selamat wong sing ngeten iki. Niku ilaman atawah bi qalbin apa salim. Atine iku selamat. Sampeyan ra tau selamat teng dina nangis iki nasib. Angger iki bar ngaji iki rong mbok rubah ra selamat sampeyan. Mesti gruntal-gruntul mbek pangeran. Beda ra mbok omong-omong mergo wedi disalahno tapi ning ati tetep gruntel kowe. Kok kan gercek eling khadzun nafsi mesti atimu sik gruntel. Ngono ilange kabeh khadzun nafsi ilang. Wis pokoke Allah pirsa. Dadi nek narifi qadar Allah ku pirsa sampeyan ahli jannah apa ahli neraka. Aku iki ahli jannah apa ahli neraka. Ahli jannah cek ahli neraka di pangeran sing pirsa pantas tak sembah wis tok kono ora usah mbok terusno jero-jero. Oh mau mikir nasib ora penting kanggo proses alam iki nasib ora penting. Umpama ora ana kowe ora apa-apa. Paham ya? Dari pangeran nak ngenyek manusia hal ata alal insani khinum minad dahi lam yakun syai'an apa mazkura. Manusia iku tahu ana proses dunia sing tanpa manusia. Ketika manusia orang digawe ra manusia ora. Bareng sono bedigasane ra karuan. Fa idza huwa khasimum mubin. Lan dari pangeran nak ngenyek manusia awaram larul insanu anna khalaqnahu min nutfatin jibul fa idza huwa apa khasimum mubin. Manusia iku ya trimo ra apa-apa, wong tau ora ana. Bareng ana pleta-pleta fa idza huwa khasimum mubin tukang para apa? Iku Allah nyantokno ngoten. Manusa sangka ora ana tak gawe ana iku rak buyute mohal. Wong sangka ora ana dadi ana buyute. Bareng ana iso berpikir dadi filosof, dadi pakar terus darani. Wis balung. Aidza kunna idza ma'rufatan kok enal maqusuna khalqan jadi. Bareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar. Lan dadi pakar duwe rumus. Balung sing sluluh lantak campur tanah, mosok iso dadi manusa meneh. Mulane ning Yasin diterangno awale salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala yakhluqa napa mislahu. Mergo Allah kakuati, manusa tak gawe sangka ora ana. Ya tak gawe trimo minut fatin. Jebule fa idza huwa napa khasimum. Mulane kula bolak-balik matur teng ngaji iki. Masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Nggih, level kedua, tidak level pertama. Ini misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah, kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi manusa? Mosok iso ditangekno meneh? Kita lupa berpikir, sing level pertama, aku gak tau ra ono. Aku tau ra ono dadi ono. Ketika aku dadi ono iku cara akalku lah ya mohal, wong sangka ra ono kok dadi napa? Ono. Nak sangka ora ana dadi ana itu barang mokhale terjadi kita iku mokhale terjadi apa meneh saiki wis ana mirupa-rupane balung cara sakniki sono DNA-ne ana macem-maceme iku luwih mungkin dibalekno malih dadi manusa ngene iku pas yaumal napa pas ya mlane sakniki dilatih dadi jamaah mriki ngelatih mikire manusa iku mikir level kedua ngene iku kaya Nabi Zakaria lah tau diseneni mbek pangeran ketika beliau sepuh bojone mandul mergo wis dadi adate Allah gawe keturunan sing lanang nggih sehat sing wedok mboten napa mandul sehingga dadi hukum adat Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede Gusti kula ampun tuwek bojo kula mandul gabuk kok ndek anak carane sepuh mergo wis dadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa. Iku rak hukum adat, hukum level kedua. Hukum dasar manusa kedadian iku sangka ora ana dadi napa? Oh. Mulane ketika Nabi Zakaria janggal
Gusti mosok saged. Jawabe pangeran ki nganggo level pertama. Qala rabbuka huwa alayya hayyin. Nek mau gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkas iku waqat khalaqtu kaming qablu walam takun apa? Saya. Lah aku dhisik-dhisike gawe manusa malah sangka ra. Nah kowe sekali-kali ngono, awakmu ora ana kabeh ning arep pangeran. Kok saiki pertuntang-pertuntung perkara kuwatir ahli nar terus gremeng mbek pangeran. Ben ahli nar ahli gana iku urusane pangeran. Kowe kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantese aku mlebu ndi. Lah nek terus ngene, Allah ahkamul hakimin pirsa selera aku mlebu ndi, selera mlebu swarga cang. Kok selera. Cara kanca kula ngoten. Nek nafsir Allah pirsa Gus, nek selera aku mlebu swarga, paling dilebokno swarga. Ora urusan selera, urusan. Paham gitu, jadi dilatih ya. Ini pentingnya ngaji ya. Jadi ngaji wau mboten sekedar masalah fadhail, ini menyangkut akidah. Jadi akidah sampeyan aja geman mbok bangun nganggo level kedua. Nah mbok bangun mbek level kedua sampean dadine musyrik. Ini ku apa-apa ketok mohal. Jadi wau misale wis tuwek di bojo mandul mosok iso ndek anak. Mergo mbok pikir level kedua ya anggere wong mandul tuwek ora iso ndek. Makanya ketika Nabi Zakaria janggal Allah duka langsung nganggo jurus pertama nih waqat khalaqtu kaming qablu walam takun apa saya. Begitu juga kasusnya Nabi Isa. Wong-wong yakin nek Isa ku anak zina. Mergo lahir tanpa bapak. Wong Yahudi lah yang terpelajar yakin nek Isa ku anak zina padahal mereka baca Taurat nak kekuasaan Allah ora terbatasi. Akhirnya Allah gitu kok inna masalah Isa indawoy kama salin apa Adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Kowe nganti ketrudut darani manusa tanpa bapak mohal iki perkara wis dadi hukum adat. Nak anake ana bapake ana mbah. Lah nek darani Isa mohal Adam buyute mohal wong tanpa bapak tanpa mbok. Lha iki mulane kita iku sakjane diam-diam kedikte pikiran level kedua niku. Anggris jadi hukum adat terus jadi pikiran. Nek sing mari sesat iku anggris jadi hukum adat jadi pikiran. Apa ndak begitu? Nanti terus Allah nganggo jurus ini mau jurus pamungkas inna masalah Isa ya mau kamasalin apa? Gam. Mau Adam malah bila adun wa ummin tanpa bapak tanpa ibu. Nah ini sebab Nabi Zakaria dinyek mbek pangeran. Kowe tak lumayan cek mandul cek tuwek cek ana kowe. Cek ana bahan rupane kowe mbek bojomu cek ana bahan. Lah dhisik-dhisik manusa. Maka waqat khalaqtu kaming qablu walam takun apa? Saya. Lah niku jenenge halata alal insani khinum minad dahri lam yakun sayam mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsad faj'alnahu sami'am basira. Meskipun akhirnya manusia digasano bareng digawe fa idza huwa khasimum bareng diutek jadi pakar pikirane sing ora. Ana sing percaya swarga ora ana, ana mitos agama. Ana sing ora percaya baes uga mungkin wis dadi lemah, dadi debu kok dadi tangi meneh. Luwih ra mungkin meneh sangka ora ana dadi wong sangka ora ana materine, saiki dadi ana materine. Nek ana materine dirubah meneh sik gampang ana bahane masa rupa balung kan wis ana Ini pentingnya ngaji, penjenengan ngerti. Sampai nak janggal sampai satu pikiran, itu dinalar. Iki pikiran level kedua apa level pertama? Misalnya sampean gak iman mbek kodok kodar. Ujung-ujungnya aku wedi kodok kodar, ama perkara wedi dilebokno neraka. Sampean sadar berarti khadzin nafsi, ya perkara aku duwe selera mlebu swarga. Lah kuwatir ku pangeran wis kadung mutusno aku ahli neraka. Lah yo ngrugekno aku keputusane pangeran. Lah pangeran luwih rugi, nggih makhluk jebule kurang ajar. Lah padha-padha rugi luwih rugi pangeran, tak gawe-gawe tenan jebule pikirane bulet. Pikirane wani. Mulane jare pangeran khosimun, wong sing wani, tukang para padu maksudnya tukang Lha sampeyan sampai dadi makhluk sing khosimu mubin, digawe-gawe tenan jebule. Marani, ngono marani. Iku pentingnya ngaji. Ngaji ben ro. Wong kula nganti sakniki sinau terus. Kula nang ngrepe film mesti nganti sakniki. Kula nu gadah hikam niku mulai teng kamar kula wonten, teng ruang tamu nggih wonten. Teng Jogja kan kula sakniki arang-arang teng iki gadah. Saking saya itu ingin selalu usul ila wa nganggo thariqatul ulama.
Ya artinya wusul ila Allah. Tok Allah iku nganggo ilmu. Ojo nganggo perasaan. Kok nak nganggo rasa iku manusa dirasane piyambak. Nah, rata-rata rasa iku khadzun nafsi. Gara-gara sampean suwon ning swarga nganti kecewa mbek kodok kodar. Muga kuwatir diputusno ahlin. Nah, ujung-ujungnya nek ujung-ujungnya ki nganggep awakmu penting. Sehingga dilebokno neraka kok peristiwa gede. Padahal cara Allah sing peristiwa gede kowe dadi manusa kok mbrel. Khosimum mungkin. Mana pangeran kecewa nggih manusa sing model ini kecewa sampai nak teng Yasin diudat-udat awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin apa? Jebul fa idza huwa napa? Simumpin fa idza huwa cara maknane iki kuna faidzan mongko nalikane ngono. Cara Jawa jebule. Dadi khosimum mubin tukang para batu. Kami marah ini, saya ingin jok ngaji kula marah ini. Utek elek dua, utek elek dua. Diganti utek sing apik. Ngono sampeyan sing selamat ketemu pangeran ilaman atawa biqalbin salim. Sing atine wis selamat. Ati selamat butuh dielmoni. Mergo nak nuruti brengkel. Ini kisah nyata. Kula wingi mulang teng sarang. Brengkel iku rata-rata gawane ilmu. Jadi setan itu pinter. Wong nak bodoh ben bodoh terus. Bodoh itu ya elek. Nak wis pinter ditakdir kritis terus jadi brengkel. Contohnya kok Mu'tazilah. Cara Mu'tazilah manusa iku gawe prilakune dhewe. Jadi bareng dekne pinter, duwe pikiran manusa iku gawe prilakune dhewe. Mergo nak Allah sing nentokno prilakune manusa iku banyak kejanggalan. Sale Allah nekdir wong iku tukang kafir. Allah nyegah wong kafir. Jebule tetep nekdir ana kekafiran. Niku ora paradok. Ngelarang-larang dhewe ditekdir-tekdir dhewe. Jare manusa maksiat kersane Allah. Engko dilebokno neraka ya kersane karepe we kersa-kersane dhewe mblusuk-blusukno dhewe. Walhasil akhirnya brengkel ning Allah Subhanahu. Lah brengkel iku barang sing paling kuno, termasuk dosane manusia sing kuno iku brengkel. Malah ra dosane manusia tok, dosane malaikat yo brengkel. Malaikat mulai ra iso dadi khalifah, mergo ya rondok brengkel. Jadi ketika ini kula cerita, ketika Allah duwe keputusan inni ja'ilun fil ardi napa khalifah. Aku iku dadekno khalifah ning bumi, yaiku sangka ras, sangka jenis manusia. Malaikat tuh jarine terkenalnya api-api makhluk, tapi nak urusan ngono tuh brengkel. Mulane malaikat protes, qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasdima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Gusti, jenengan dadekno khalifah kok sangka ras manusa, sangka jenis manusa. Jenis sing potensi brengkel, yaiku potensi yasfiku dima. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Manusia itu duwe rapat elek, itu tukang rusak bumi lan tukang mengalirkan darah. Jare manusia oleh Qabil Habil bunuh-bunuhan. Era modern jare paling menghindari kekerasan. Kata Amerika Irak nganti saiki ya perang. Padahal era modern ciri utamanya jare menghindari kekerasan. Tapi tetep ae titahe manusia wae sikut dima. Nah, terus malaikat kita ujube wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Padahal kula kelompok kita malaikat niku bendina maca tasbih padha-padha dadi khalifah rak pantes kula. Lah padha santri koyo sampean kula pas mulang teng sarang ngomong santri koyo kowe iku padha mek malaikat tukang brengkel. Kowe rak kecewa le ditegir ahli neraka mergo cilik santri tuwek nyai jebule kok gledek nang dadi ahli neraka. Padha malaikat yo ngono perhitungan. Maca tasbih bendina bareng ana pilihan pimpinan gak dadi. Cara Jawa ora ngoten, malaikat gampangane ora ngoten. Bendina maca tasbih, pas pilihan khalifah keok ambek manusa sing trima yufsidu fiha wa yasfikut. Jadi brengkel. Mane kula nak ngaji teng mriki kok ana sing jamaah brengkel ki biasa, brengkel. Brengkel iku dosa sing kuno. Pelatihan tauhid, pelatihan ikhlas. Iku tengen apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya napa? Wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti, urip kula, mati kula, ibadah kula, salat kula sedang terserah jenengan. Terserah jenengan kuwi terus ora bakas sawakem. Lillah terus rabbil alamin la syari kala. Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin.
Nak tengen doa wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Pun Gusti jenengan la syarikalah. Jenengan mboten enten sing nandingi sing nyekutoni. Kula ora kuwasa blas, mulane sakniki kula menyerah teng jenengan. Minal muslimin, wong sing taslim sing nyerah. Ora kaya kowe ape mati cek brengkel, swarga tan neraka. Nek ndelok taatku ya swarga, tapi nek ndelok bedigasanku ya neraka. Ape mati cek bedigasan. Ape mati. Olane tauhid itu kudu sing bener, iki pentinge ngaji. Nggih, nek sampean wis tauhid ya tauhid. Mulane ning gone hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ana ning gone hadis mangkana akhiru kalamihi aku swarga tan neraka ora ana. Nabi nglatih ben akhirul kalam iku Allah utawa la ilaha illallah. Aja sampai akhirnya kalame sampean mati nasib ora. Wes. Paham nggih mareni gitu. Jadi tradisi-tradisi yang mboten bener kudu dibuat. Saiki balik ning tradisine para nabi, para wali. Niku dilatih setiap salat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin dilatih. Ya, gunanya dilatih tiap salat ben menyatu. Ben pas sampean mati ben ora latihan. Paham ya? Nah, sementara ini sampean sing menyatu kan mikir khadzun nafsi. Mikir khadzun nafsi. Kula swarga tan neraka, swarga tan neraka. Kowe iku ora penting. Sampeyan kudu sadar, sampeyan ora penting blas. Anane sampeyan gak penting, ora ono pengaruhe. Lane cara wong tasawuf nek gawe hukum level pertama, kowe ndak mbokas-bakas swarga neraka, kowe ora ono pangeran. Lah sepundin? Umpama pangeran gak gawe swarga neraka, terus kowe ape gak nyembah? Dipolno, dientekno. Sampeyan tak iki tak bedheki. Umpama pangeran ri-rine gak gawe swarga neraka, sampeyan tetep ngibadah napa ora? Lah iya swarga neraka iku level kedua, yaiku Allah duwe adat, duwe sunnah gawe swarga neraka. Tapi hukum ibadah itu gak gantung mbek swarga neraka. Yaiku gantung wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Dadi awal penciptaane manusa iku mok kon ibadah ning Allah titik. Jadi soal bakasan swarga neraka bakasan kedua. Terus Allah duwe adat, duwe sunnah. Wong taat dilebokno swarga, maksiat dilebokno neraka. Nak banyu iku adem, nak neraka iku panas. Tapi iku mau kedua kabeh. Sing prinsip dasar manusa tetep wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Nah, kowe iku saiki terobsesi mbek pikiran level kedua. Wong barang kedua kok bekas-bakas. Padha-padha dadi wong sufi level pertama. Jadi nak dadi wali papan atas. Lah nek kata ciri utama wali abdal ngibadahe pas-pasan, tapi tetap wali. Mergo wusule ilallah niku sambung ngambil ilmu sing diterapno para nabi. Dia sudah betul-betul wusul ilallah. Jadi umpama wahdatil wujud itu gak dilarang, iku wong paling dekat wahdatil wujud para wali. Mergo wis gampang menyatu mbek pengen. Saking wahdatil wujud kok dilarang, artinya dilarang rawan disalah paham. Mulane spontane para wali zaman Abu Yazid Al-Bustami, Hasan Asyadzali sampai Husain Al-Khallas. Iku spontane wis kaya-kaya dadi wujud sedanten. Mergo dekne wis ora ilang, delok hadzun nafsi mun ilang, sing didelok namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane cerita kados Siti Jenar iku mungkin para wali iku umpama oleh wahdatil wujud itu prakteknya mesti wahdatil wujud umpama oleh. Jadi kados kula ngeten iki ngaji teng mriki. Iki biasa orang ngrasa ibadah sing tenanan sing ngrasa kok mlebu swarga iki mboten. Iki biasa mawon. Mriki cara wali-wali ini sederhana cara berpikir. Aku ape turu ya ana ibadahe dhewe, ibadah donga sedurunge turu. Kok pas turu ya ibadah dhewe, tangi turu ya ana ibadah dhewe. Pas dhewean ya ibadah dhewe. Kok pas mulang ngaji ana ibadah dhewe wong kabeh ku ilallah. Ora iso sampean ngene. Nak ngaji mlebu swarga. Lah ngaji lah wiridan ning omah iso mlebu swarga. Jadi para wali abdal itu wis menyatu. Dia cara berpikir tentang Allah itu sudah benar. Lah saking wis menyatune Allah tiap detik kadang melahirkan wahdatil wujud. Ngene sampai wonten zaman Husain Al-Khallas ditakoki, "Ma fi jibi illallah." Kabeh ning awakku iku Allah tok. Anal hak, aku iku ya sing hakikate hak, anal hak. Ketika rawan diarani menyesatkan terus
dihukum pancung. Ini pertama tradisi hukum pancung wahdatul wujud itu zaman Husain sinten Al-Hallas. Terus teng Jawa wonten zaman Wali Songo Siti Jenar. Tapi jog ngaji niki sampean paham, memang untuk orang-orang tertentu umpama ora ana syariat iku ya dadi wahdatul. Nah, Abdul Qadir rak menang nasib apik ngono. Ajane ya mirip-mirip wahdatul wujud. Saking nasibe dekne apik, kadung populer. Lho nggih fair lho, niki ngaji ilmiah ini fair. Abdul Qadir nasibe apik. Jadi beliau duwe karisma sing fuqaha ora wani utik-utik. Husain Al-Hallas nasibe sial, pas dekne ngono fuqaha wani fatwa Husain Al-Hallas oleh dipateni. Halal darah. Abdul Qadir ajane ora kurang kontroversial. Wong nak wiridan ngene, ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Nasibe dekne apik, fuqaha juga galar rawani ngukumi ajane padha wae. Nah, muni nang sebuti mbak ana wahidun fil ardi anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Nah, cara arti bebas ya kula jago teng bumi jiran jago teng langit. Ora karu-karuan. Cara betul arti lahir ya padha ra karuan-karuan. Nggih, sapa sing apal malang? Kula nu apal malang termasuk Dewi Abdul Qadir ra sebuti. Ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Sampai saking tope Abdul Qadir tak ngendikan ndak ada keputusan di alam raya ini. Mulai setahun, seminggu, sampai sehari, sampai sedetik ila waqat uridot aliyah kecuali tahu dilaporno aku. Fawawala aku lu ila kilali asrok wala asrofu ila kilali bihaqqi napa isrok wa amantu kaminar roda. Aku rung tahu mangan kecuali langsung untuk perintah ke Allah bihaqqi kul wa bihaqqi isrok. Loh, nasibnya dekne apik, dia karismatik. Penting karisma. Lha kula sering guyon teng sarang. Padha-padha mulang sombong. Gus Bak gak ada sing protes. Penting karisma penting. Gak ada karisma nasibe kaya Husain Al-Hallas. Padha-padha wahdatul wujud sing sitok dipateni sitok ora selamat. Padahal padha-padha aneh. Ya coba dawuh ngoten misteri mboten. Ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Berhubung nasibe apik wong terus do nakwil, maksude ku gak ngono. Maksudnya ngono sih ora cara ora di karismatik gak sedeng dorak wong. Lah sapa wali sinten sing dawuh kok Abdul Qadir wani kembar mboten wani. Mergo tetep aneh. Mosok wong wani dawuh idza sa'altumu wa hafas'alu bi. Wong entek-entekan to. Padahal beliau orang yang paling mengharapkan syirik, tapi tetep wani ngendikan idza sa'altumu wa fas'alu napa? Itu banyak masalah. Masalahnya itu tadi menjelaskan kalau terangkan semua para wali-wali abdal cek wali kutub itu orang-orang sing wis usul ila wis menyatu dengan artinya dengan sendirinya sithik buat Allah. Jadi wis menyatu. Jadi mesti terjadi ning ngoten. Mulane ketika Abu Yazid Al-Bustami niku wonten seorang pemuda dadi wali anyaran. Oh ngetesnya buatan kok sampean, nak ngetes orang mriki kan ana terkenal wali ku iso maca ati to ora wak tes-tesan wali kelas rendah. Yo wali kelas jolo niku mboten penting. Niku dukune iso nak niku. Mboten riyen tes-tesane mboten ngoten. Dadi dekne wis ngrasa nak wali, separek pangeran wusulillah. Dekne ngetesi Abu Yazid niku hal waqafa nuri nurahu. Wahal tawaffaqa nuruhu nuri. Wahal tafaqa nuru wa fi wajhi. Pokoke pertanyaane teng ati. Aku engko delok Yazid Al-Bustami iku ana nur wah ta ora? Apa nur wah sing ning atiku engko padha mek nur wah ning Abu Yazid Al-Bustami. Sampai ketika ketemu padha pinsane mergo padha gak sadare mergo nur wah yaltaqi binuri. Mulane versi manake Wadus Abdul Qadir Jalani, pengujian wali zaman Qadir rak wonten to nggih. Di wonten canom wis wusul ilawah nyangka ani arwah. Nggih mboten Pak Presiden. Wong canom ngeklaim wis ngerti napa? Allah. Mergo ngerti nur. Iku tes-tesane wali papan atas. Terus ketika tanya Abdul Qadir dijawab atimu wis duwe nur. Dadi kewilayahan iku duwe fawa faqanuru kanurul wilayah. Kemarin nur iku pas delok sinar nurul wilayah, yaiku nurul wilayah sing ado aminallah sing wis disorotna ning Allah. Terus nur iku mbok sangka Allah. Sakjane iku mok nurul wilayah tika iku nur kewalian. Iku riyen. Nah saiki tes-tesan wali iku gampang.
Sing iso nebak pikirane wong nebak gampang, ngrene kusut perkara dhuwit kan gampang. Nebak wong saiki luwih gampang meneh. Terus diarani wali, rai-rai kusut. Gampang tebane, bedina ning Sunan Bonang ning kuburan-kuburan ning wali kasus, rai-rai kasus. Ora usah wali iso nebak. Nggih mboten. Wong saiki para tebane gampang, kaya ngeten Bojonegoro pilkada. Ana tim sukses teko dikarep. Ora usah wali arep. Waktu balik kiai disewani karyawan atau bos disewani karyawan, ngurung wae gaji kok sewani utang sik iki nyatet sik. Gampang ujian papan bawah niku sih gampang. Niku sih. Mboten ngoten zaman era Abdul Qadir Abu Yazid orang sudah banyak yang usul ilawah. Di kiyaine wali, muridnya ge wali. Dadi bakasane kok adun nur. Nure iku redep. Dadi cara wat pironan. Oh, serian keren. Jadi saiki ora ono keren, ora usem. Enggak, niku wong kiai sing jare ilawah ngukure pengaruhi akeh ta ora. Itu kan mumpun sesat kabeh zaman akhir. Di satu sisi darani kiai wong sing ilawah, di sisi yang lain diukur mek halal duniawi. Iku pengaruhi akeh tau ora. Iku SPKI ngoten ukuran campur aduk. Jare kiai ban utamane ngajak wong ilawah. Ciri utama kiai iku sing ibadah lillahi taala. Jebule diukur mek basariah ambek dunia. Santrine akeh ta ora, pengaruhi akeh ta ora, umate akeh ta ora, batasan dunia gitu. Iku mareni urip-urip sing tumpang tindih ngoten niku mareni. Sing mari ra usul ilawah mergo kita urip ku tumpang tindih. Amin. Monggo terusaken. La tanfuduna illa bisultan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yursalu den kirimno alaikuma ing atase sira loro manusa jin. Apa syuwadun? Apa sak kula nu maknane Jawa ora pati. Syuwadun min narin. Sak iki kados niku lho, bara api napa jan. Carane kados bola api. Apa syuwadun apa sak grembolan to sak ya kados bola api lho, min narin saking geni. Suwat itu bola api sing wa te suwat lahabu al khalis iku lahabu iku mulate api al khalis ingkang murni minat dukhoni saking napa jenenge beluk. Jadi mulai riyen ulama pun modern riyen ora ono LPG tapi wis duwe bahasa ana api sing tanpa napa beluk. Al-Qur'an iki modern di era riyen ora ono LPG dadi era riyen ora ono geni ora beluk tapi riyen wis dibakas ana syuwadun min nar huwa lahabul khalis minat dukhon. Dadi bara api sing murni ora ana napa berdiri yen dibakas. Amahu ta sertane dukhon. Kanu khasun lan nukhas dukhon tegese dukhon. Tegese beluk sing lalahaba fihi. Kang ora ana bulat-bulatan iku mujud bulat-bulat iku mujud sing dalam nukhas. Fala tantasironi mongko ora saling nulung apa ikilah. Fala tantasironi mongko ora ketulungan sira manusa jin. Etamnaani tegese apa iso nyegah sira manusa jin min dalika saking mengkono-mengkono ikilah beluk. Bala subukum balik ngiring apa ikilah genikum ing sira kabeh dal masare maring masar. Ketika nanti dina kiamat manusa jin sing mlete-mlete lah tetep akhire tunduk dikiring ning ora-ora masar. Sampeyan ora usah wedi ora masar. Ngomong seneng alami ku wedi barang-barang sing ora penting. Mergo kita iku wong mukmin nggih wedi Allah nggih dimulai sakniki. Dadi ora wedi. Mulane ngendikane Nabi wong sing bingung mergo zaman ning donya ora tau wedi pangeran. Sing wedi pangeran nggih biasa mawon. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu napa malatasya. Lah kowe ndredeg ngenteni digiring ora masar kok bento. Ciri utama wong mukmin ku idza dzikra wa wajilat kulubum kita ndredeg ning Allah mulai saiki. Ora usah sok ben sok. Begitu juga kita seneng mbek Allah. Ora usah ngenteni mlebu swarga. Saiki lah kita kudu seneng Allah. Raditu billahi napa? Rabb. Senengane kok sok mben. Tenan ibadah kok ngenteni sok mben. Mareni Pak urip-urip ngoten mareni. Jadi seneng Allah ora usah ngenteni mlebu swarga mulai saiki raditu billahi napa? Rabb bil islami napa? Dina. Wedi ning Allah mulai saiki. Wong ciri utama mukmin idza dzikra wajilat senengane kok ditunda-tunda. Malah kowe sampeyan ora neraka di neraka malah dinyek pangeran. Kowe wedi geni jebule.
Keliru ge urip-urip ngoten keliru. Mareni. Mboten bener. Ciri utama mukmin itu dikira wajilat ya mulai saiki. Seneng nggih ngoten kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika napa falyafrahu. Jadi seneng Allah ya atas nama fadale Allah. Lah fadale Allah mulai kita wujud sampai sampai ora usah ngenteni bu swarga mulai saiki seneng. Soben luwe seneng. Dadi makome kita saiki seneng soben luwe apa? Seneng. Jos nang ngono papan atas. Rega saiki wis seneng. Soben luwe apa? Seneng. Nah, iku ya enak. Ora kok senengane ngono. Saiki ning donya lara kabeh sebenarnya akhirnya mlebu swarga sing rasa apa. Ada mlebu swarga mulai saiki. Ya iku seneng mulai napa? Saiki. Ngare ning Jawa sing dienggo dalil Abu Nawas. Abu Nawas dienggo dalil. Abu Nawas pancen wong nakalan, wong dekne ora tau jujur. Nah, pangerane beda kali iku mau. Ilahi lastulir firdausi napa? Alan. Gusti kula niku mlebu swarga ora layak. Tapi ya walaku ala naril jahim. Neraka ora kuwat. Lha gimana apa? Dipek menangi dhewe. Oh iku saire Abu Nawas, sair ngelantur. Hanya Abu Nawas ya, ndekne di pilihan-pilihan urip sing ora jelas. Nak cara ulama kados Imam Ghazali, Hikam, kados Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir Al-Jilani nggih inna sholati wa nusuki niku ora ana apa. Tapi Abu Nawas populer, saire populer. Ilahi lastu lil firdausi napa? Ahlan. Tapi nggih wal aqwa alan naril jahimi. Soe dipek menangi dhewe. Ya memang baik artinya apik ya apik. Tapi ku kan makome Abu Nawas. Cara anekdot, cara cerita lucu ndekne wasiate yo ngafani sing bekas. Mergo nak takoki malaikat piye penghuni lama takoki. Cerita Abu Nawas kacau kabeh. Ndekne wasiate wasiat kacau. Cerita ndekne cerita bulet kabeh. Penggaweane iku utang bodoni raja ngakali napa? Raja. Tau delengno Abu Nawas. Udan kok melayu-melayu. Udan rahmati Allah kok melah. Nah, ya Abu Nawas gak kurang jawaban. Nanti Bang tidak rahmat. Nuruti Abu Nawas itu ceritanya ora tau bener, mau gawe tetanggenan. Masuk akal. Udan rahmat kowe melayu kan kesane ya elek to, ge melayu saking rahmat. Tapi tidak rahmat yo luwe elek. Cerita Abu Nawas niku ora ana sing bener. Cara bahasa sakniki fiktif. Cerita seputar beliau wis ora karu-karu. Tapi kok jalan ujian, Gus. Lho. Lah mboten masalah sae, nek sae niku sae. Cuma ora kena ge tetanggenan. Ya artinya sae kan timbang kowe pujian sindenan apa. Tapi ora karu-karuan, cerita seputar Abu Nawas mboten karu-karuan. Mbake nanti saking memang orangnya orang pinter. Dina versi sak mestine iki. Kula nanti maca kitab judulnya Abu Nuwas ya. Nama cara ejaan Baghdad Abu Nuwas, bukan Abu Nawas, Abu Nuwas. Di beliau itu memang penyair. Ya. Terus dekat dengan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu rajulun sholihun. Muhibbun lil ilmi. Jadi Ar-Rasyid itu seorang wali, seorang alim sing seneng ilmu. Termasuk khalifah sing sangat seneng ilmu Harun sinten? Ar-Rasyid. Saking senenge ilmu niku anake niku kan ngaji teng Imam Asmu'i. Dulu ngaji teng Imam Asmu'i ini padahal beliau khalifah presiden. Niku ketika anake loro ngaji teng Imam Asmu'i iku kakake niku ngesori banyu pas Imam Asmu'i wudu disori banyu. Imam Asmu'i karek wudu to. Pas sikil boten niku Harun Ar-Rasyid ngamuk. Fahal la taghsilu rijlaihi ayat. Kowe ngesori pas wajah tok, pas sikile pisan ya ubah. Saking tawadhu'e Harun Ar-Rasyid. Jadi beliau itu sangat yakin ilmu itu tidak ada artinya. Apa khalifah itu tidak ada artinya. Di depan wong alim khilafah ini tidak ada artinya. Begitu juga beliau ngaji dengan Imam Malik. Beliau itu nggak menangi khalifah Imam Malik. Saat periode kali Imam Malik. Nak ngaji kira Imam Malik itu tiangnya angkuh kata Abdul Qadir. Abdul Qadir wa idza ja'ala kursiyin apa? Alin. Jadi nak ngaji teng kursi sing dhuwur. Ora kok iki saiki bupati Wedhi yen nu dhewe adat. Ulama dhisik diadat angkuh kabeh ning ngarepe khalifah.
Sabtu Qadir taman yang biasa iki biasa, nek tangoni khalifah dekne lungguh ning dhuwur. Imam Malik ki ngoten, lho ngene ceritanya. Imam Malik itu kalau pas ngaji Harun Ar-Rasyid, dekne lungguh ning kursi dhuwur. Harun Ar-Rasyid ning isor. Ben roh daratul ilmi. Nak ulama sak ngisore omah. Riyen lho nggih. Saiki mari ulama itu utang Bu Marok. Lah proposal njaluk ngemis kok ape jago harga diri. Gak ditagih pira-pira. Lha cerita niku cerita riyen. Saiki wis ora zamane, kabeh kono zamane piyambak. Ya. Tapi artinya apa? Betapa Harun Ar-Rasyid itu wong soleh, seneng ulama, seneng ngaji. Tapi tahu-tahu dadi goyo nak namen kalah ambek Abu Nawas terus. Nah niku sing dari ketok nak cerita itu seputar Abu Nawas bohongan kan niku tuh. Harun Ar-Rasyid itu wong soleh, murid Imam Malik. Tapi tahu-tahu anggere ambek Abu Nawas kalah terus. Keyak-keyak terus. Mulai urusan utang-utangan duit sampai urusan macam-macam. Mangga ora karo-karuan. Paham ya? Pujian niku mbok puji sapa? Terkenal ya puji Abu. Nah, Abu Nawas nasibe apik, ning Jawa populer. Tindak. Wah, wis anjen ngoten. Ning Jawa sing populer mesti Abu Nawas. Nomor loro Nasiruddin Koja niku. Pokoke cerita-cerita. Tiriyen pancen ngoten. Niki kula tak cerita kewalian. Riyen kula kados cerita teng jenengan. Wali Abdal itu wali yang sudah wusul ila Allah. Itu ora usah ngenteni pas wiridan. Semua aktivitas hidupnya, semua harokatnya, sakanatnya itu wusul ila. Ora usah ngenteni pas wiridan. Sebab niku wonten cerita ngeten. Wonten wali resmi ya, terus mriki misalnya kados Pak Hamid Pasuruan, wali sing terkenal, ya, artinya sudah ma'ruf, orang tahu semua kalau itu wali. Oke, wis ma'ruf. Kian keterangan niku dikatakan Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya wali sing ma'ruf. Jadi beliau itu punya umat, punya pengaruh, punya nama. Dan niku saking pede ini wali senengane pede. Nggak sampai Qadir nak ada ora pede. Sampai wa amma kok niku lho, terus ngerti kauluhu wa mimbabi binikmati rabbi hadis itu kan diriwayatkan ngendikan PD kabeh ana narwahil muqadda ana bahrun bila sakit anal salabul ahwal anal uswawan wan PD sedanten ana bahrun bila sahil salautan yang enggak bertepi ana salabul ahwal aku sing iso ngrubah keadaan salabul ahwal sing iso ngrubah Abu Yazid itu ya gak kalah PD ngipi ketemu Allah ora takok mlebu swarga ta ora gak takokane ngene teng crita niku lho bener ora penting wong iki model Abu Nawas model guyon takokane ning Allah ora kok dekne mlebu swarga ta ora takokane ngene Gusti kula nek ning swarga kancane sinten mergo dekne saking pedene makome kelas A dekne nyongkone dekne ora ana wong sing tingkat dekne dadi sapa sing ngancani dekne ning swarga mergo liyane gak level ora kok mlebu swarga nah sampeyan nak takokane mlebu swarga ta ora niku mboten ono sinten sing ngancani kula teng suar. Sampai ngipine lu dijawab. Wa rajulun min kadza wa kadza. Gamane sing ngancani kene swarga iku wong desa Kombalen. Wareng diparani tenan. Jebule tiyang niku kumpul pemabuk-pemabuk teng warung. Kumpul pemabuk-mabuk teng warung. Sebadone niku Abu Yazid waduh berarti ngipiku salah. Jebule wong iku kumpulane wong mabuk. Dene dicek apa ndak ada nama. Sanggep ae misale jenenge Pak Pri, gak ono ta liyane Pri sing nyabu gak ono. Badhe Abu Yazid mulai mantep nak ngipine salah. Beliau berpaling terus dipanggil. "Ya Abu Yazid, saya temanmu di surga." Di pas Abu Yazid berpaling, tiang niku manggil. "Nggih Abu Yazid, kula kancane jenengan teng swarga." Padahal Abu Yazid tidak cerita sama sekali. Mantap kan, ngurung cerita kok roh. Mantap. Akhirnya ditakok. 5 dakhalat tahun. Kena apa koyo kancanan wong nakal? Nakal. Jawabe ki ngoten. Aku wali Allah. Aku di amanat nobatno wong nakal. Jadi aku ngancani wong nakal dalam proses nobatno wong nakal. Mulane semenjak Nabi sampai kiamat mesti ana wali-wali kados Gusme. Karena kita ini punya paradoks. Di satu sisi kita ndarani nahi mungkar wajib. Tapi kita punya paradok, gerkei kancanan wong nakal jare elek. Iku gawane zaman akhir, senengane gawe barang paradok. Ya mau kiai-kiai ya yakin nak nahi mungkar wajib. Padahal syarat minimal nahi mungkar kenal ambek sing nglakoni mungkar. Tapi nak kancanan wong sing nglakoni mungkar jare elek. Kiai kok kancanan lonte.
kiai kancanan maling. Padahal tanpa kenal iso sampai nahi mungkar. Mokal kan gitu. Tapi mulai riyen selalu ada wali-wali sing berani ngambil sikap cara sakniki kontroversial. Iku wani ngancani wong nakal. Mergo ngrasa nggawa amanate pangeran, wajib nggawa umate Allah kabeh ilau. Wong waline mlete. Abu Yazid saiki dites. Wong-wong iku wong nakal. Tak proses tak kancani sing separo wis tobat saiki ning masjid, sing separo bagian. Wah, Abu Yazid ora duwe reputasi nobatno wong nakal. Kamane wong dekne wali resmi, wali sowanan. Tapi ngene, wali riyen nak pede-pede. Dekne terus ngetokno waline. Umatem sing separo tobat iku. Kon ndelok ra iku, nek ora tobat aja ndang Abu Yazid. Saking kramate. Terus sing wali sing preman niku. Hei umatku, iku lho delok wajah Abu Yazid. Meniku delok wajah langsung kepengin tobat. Iku padha wali nek ngoten sumbut. Wali preman mek wali. Mulai riyen ngoten. Iku wis sunahe pangeran. Kula gadah crita ngoten nggih kiai-kiai sepuh. Zaman Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan itu gurune sing aran I'anatul Thalibin. Dadi sing aran I'anatul Thalibin itu Sayyid Abi Bakar Sato. Nggih. Niku di guru jenis Sayyid sinten Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan itu gadah kanca wali mau terima bakul keramik teng pasar. Jadi tiap Jumat itu beliau konsultasi. Kalian koncone wali sing mau terima bakul keramik teng pasar. Cara sakniki wali mastur, wali sing ditutupi. Ora kaya wali sing terkenal ujung-ujung untuk gula niku malah butuh maklar barang. Ora karu-karu. Wah, zaman akhir ora karu-karuan. Niku suatu saat beliau tidak kuat. Ini cerita sang kiai-kiai. Gak kuat akhirnya cerita tentang santri ini. Kan santri ini janggal. Akhir Jumat kok beliau sopan. Sitok wali ilmuah, wali sangka latar belakang ulama. Mesti sunai pangeran gak ada wali nu kali. Sangka latar belakang ulama itu yang alim. Nggih wau sing iso nerangno napa inti tauhid itu jenenge wali sing atas nama sangka wong napa ngalim. Biasane wali sangka wong alim ora pati keramat. Di panjen ra gelem keramat rata-rata karena kepengine mau urusan Terus wonten wali model wali abad. Suatu saat akhirnya Zaini Dahlan mboten kiat cerita teng santri. Iku wali abad. Niku Jumat kesana lagi sudah ada. Suatu saat dipethuki mbek kancane. Kowe iku khianat ngandakno ning wong. Oh, cerita ngoten niku kuat. Riyen Imam Syafi'i itu tiap seminggu napa 2 minggu ngajak santrine iku marani tukang angon wedhus. Beliau sering tanya hukum. Sampai muridnya ora terima. Mislu kartas alu hadil badia. Saalime jenengan kok tanglet wong desa tukang angon apa? Wedhus. Terus Imam Syafi'i ngendikan, wong iki sing iso marekno atiku. Sebab niku pun klasik. Kula tak cita. Zaman Ki Bisri terkenal. Teng mriku nggih wonten wong alim jenenge Mbah Mabrur. Nggih boten nanti pireng-pireng jeneng Ki Bisri terkenal nggih seputar beliau wonten wali Mbah Mabrur. Zaman Mbah Zubair Dahlan terkenal nggih ana wong alim sing rapati terkenal. Zaman niku Mbah Fadl kan boten pati napa terkenal. Selalu pangeran nggih sunah ngoten ben dadi keseimbangan. Lah sami zaman Harun Ar-Rasyid ya ana wali setengah preman. Tepakane ku Abu Nawas. Uripe ning dalan-dalan jaluki wong ngamen. Nek pelirian pangeran jan nggih sunah ngoten. Mergo umpama wali ning pondok kabeh iku umate Allah sing ning pasar sing ning dalan-dalan rak gak duwe pembimbing ilau. Iku wis rahmate Allah. Lah saiki zaman akhir wong wis ilmune cethek, ngene iku dadi masalah. Wali kok ning dalan-dalan, jare wong alim kok kumpul wong nakal. Iku wis dadi masalah saiki. Iku mergo wis faktore wis hasud luwih kuat tinimbang nurani. Sadene nuranine dekne sadar wong ana pembina, tapi hasude luwih gedhe. Drenggine suudzone luwih gedhe timbang nurani. Mun repot nang ngoten. Paham ya, terus saniki niku dilatih ya. Urip sing dadi asase Islam kudu mbok imani sampai kiamat bahwa Islam wajib amar ma'ruf, wajib nahi mungkar. Nahi mungkar butuh proses. Nisbate dalam hukum legislatif, hukum negara. Ketika enggak ada DPR dari Islam, itu nanti bisa saja undang-undang pornografi itu sah. Misalnya sebenarnya DPR PKI KB atau DPR wong abangan KB. Nanti yang disahkan undang-undang pornografi aksi lumayan gara-gara no DPR Islam itu undang-undang anti pornografi
aksi. Itu berarti nahi mungkar sing sangka dunia parlemen, dunia legislatif. Mergi nek ngeten nih, ketika prostitusi atau WT itu ilegal, itu wong ngobrak-ngabrikno ya rapati ditangkep polisi. Polisi lah ya sah bubarno jenenge nahi mungkar lewat politik. Ana nahi mungkar sing lewat kultural. Ya mau misalnya kiai iku ning desa luwih simpatik, wonge santun, sopan, bina umat. Sementara preman tukang ngemel wong, tukang nyegat wong. Gara-gara simpatike iku orang cenderung ikut kiai ketimbang ikut preman itu jenenge lewat kultural. Nah, tapi nahi mungkari sejauh wonge do ikhlas tetap nyatane manfaat. Tapi masalah ini zaman akhir wis tahasud. Kabeh DPR Islam dicurigai, DPR wis duwe. Padahal yang masih baik kan kata. Saya yakin kados PKS, PKB, P3 itu masih banyak orang-orang soleh yang mereka di DPR itu faktor ingin keseimbangan. Benda semua yang di parlemen wong-wong sing pikirane duit, wong-wong sing pikirane hukum-hukum sekuler. Tapi kadang mau Islam piyambak curiga, ini terus masalahnya repot. Kados PKS itu kan sering ngusung hukum moral. Wong PKB curiga, Wahabi. Wong kok sing wong Wahabi PKB curiga, syirik penggaweane kuburan. Wong wadal awal Rasul jaro Nabi saling suudzon. Jadi hukum dasar agama itu wajib amar ma'ruf nahi mungkar, buat suudzon, buat saling hasud. Tapi hukum-hukum dasar itu wis ilang. Wis kalah mbek hukum-hukum sing nuruti nafsu. Iku mau pikirane sampean roh DPR iku wonge parek dhuwit, parek syubhat. Nah, kadang ya tenan repote iku mau lha ben digus-dugane tenan. Paham ya? Jadi cerita kewalian ku kathah. Wali sing sangka jenis-jenis sing mboten resmi niku kathah, sing gak kiai pesantren niku kathah teng cerita-cerita. Teng cerita-cerita kewalian. Wa nuhasun dukhanun la lahaba fa'ala tantasiran bal yasuku kumil masar fa bi ayyi ala rabbikum atukatsikan. Faidan sakot mangka nalikane pecah apa sama langit infarojat tegese pecah apa sama ababan hale biro-biro dadi lawang linusulil malaikati maring turune malaikat. Fakanat warda tang ketihan. Fakanat mongko ana apa samatan iku kaya mawar. Mislah tegese padane mardah mukhmaratan hale abang. Sampeyan langit mendekati kiamat jadi merah jingga merah kados mawar kadihan. Kaya dene lemek sing abang, kal adimin ahmar. Kaya dene lemek sing abang. Ala khilafil ahdi ngatasé sulayane sing diketahui biya kelan sama. Saniki kan langit tuh biru laut. Jing ben niku nak dekati kiamat jadi merah mawar. Iki jenenge ala khilafil ahdi napa? Biya. Wa jawabu idza tijaba idza fama azumal haula. Mongko cek gede banget tragedi itu. Fama azumal haula cek gedene banget tragedi. Fa bi ayyi ala rabbikum la tukadziban. Fa yauma idzil la yasalu an dzambihi insu walajan. Monggo ing dalem dinane para kiamat. La yasalu ora den takoki an dzambi sanging dosane wong sapa insun manusa walajan lan ora jin. Hanya orang itu tidak saling tanya tentang dosane masing-masing. An dzambi dikse sanging dosane jin utawa manusa. Wa yasalu lan ditakoki sapa ngakeh fi waktin akhir ing dalem wektu sing liya. Fa rabbika lanas'alannahum napa ajmain. Monggo demi pangeran ira lanas'alannahum yektine bakal laku ingsun ing wong akeh ajmaina halis kabehane. Wal janu te kata jan guna ing dalam kene disukani alif. Biasanya kata jin kan mboten usah alif, al jinnu. Wal janu te kata jan guna ing dalam kene ngene disukani alif. Wa fi mal ing dalam perkara saat kang pema iku bi maknal jinni. Iku kelawan nggo manut jin. Wal insu te dawuh insu fihi ma ing dalam dawuh insunan mayati nggih iku bimaknal insi lan nggo makna insi bangsa napa manusa fa bi ayyi ala rabbikum atukadziban yurafu den kenal sapa al mujrimuna pira-pira sing dosa bahum lan alamate mujrimun. Jadi malaikat itu identifikasi mengke teng ora-ora masar gampang kok raine wis ketara rai mesum ora iso saleh. Jadi yuriful mujrimuna napa rai mesum ketara raine wireng. Ini ku yaumatab yadu wujuhu wa taswaddu napa? Wujuh. Bisi mahum. Maksudnya si mau piye? Sawadul wujuh dikse irenge rai. Wazar qatul uyunan birune mripat, wis ketok ketakutan. Wis raine ireng mripate ketakutan itu berarti wong elek. Ini yaumatab yadu wujuhu wa taswaddu napa?
wujuh. Lah sampeyan wonten wujuh yauma idzin musfirah dhahikatum mustabsyirah. Nah, wong saleh nggih wajahe cerah. Fa yukhadhu muqaddin ala binawasi lan pira-pira baduke wal akdam pira sikile. Dadi diseret baduke lan sikile. Terus ane nggih diseret. Nah, diseret tak berarti baduke kena lemah to. Fa bi ayyi ala bikum apa? Tukatiban. Domutik seden kumpul napa nasiatu kullin apa baduke wong minhum ila qadamaihi. Maring dlamane wong min khalfin sanging guri aku damin to ngarep. Wail qalan den tumibana sapa wong finar ing dalam neraka. Wail qalan den ucapno lagu maring wong ngene hadi jahannamul lati yukadzibu bihal mujrimun. Hadi utawi iki iku jahannam neraka jahannam alati kang yukadzibu kang mendustakan bihal lan jahannam sapa al mujrimuna pira-pira wong sing dosa. Ya tufuna padha mubang-mubung sapa ngakeh bena ing mentarane jahannam. Ayas auna tegese tumandang sapa ngakeh ing dalam jahannam. Wa bena hamimin ing dalam antarane banyu panas emain kharin tegese banyu sing panas anin kang banget panas. Sadidil hararat tegese banget panase. Ayus kaunahu tegese disirami sapa ngakeh hu ing anin. Itas tahu nalikane njaluk tulungan sapa wong min kharin nar saking panasin neraka. Dadi ketika njaluk banyu diombani banyu sing sanget napa panase. Wa suku ma'an napa hamiman faqat ta'a am'a ahum. Allah taala nantang nggih. Tahdid cara bahasa Arab nggih. Takjis utawi macem-macem nggih. He manusa jin nak kowe pancen ngrasa kuwasa. Ngrasa sing iso ngendhalekno alam sing kuwasa. Jajal kowe metu sangka pejajahane langit lan bumi. Ini statok tum napa antan fudu min aktoris samawati napa balar. Jajal kowe mlete sok kuwasa jajal kowe iso metu ke bumine Allah. Fan fuzu, kena iso jajal. Ayat niki terkait kalian wingi dirangaken yas'aluhu man samawati wal ardi napa kullayaumin huwa napa fisan. Dadi donya sak isine iku kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Mulai wong dadi wong mulya, dadi wong ina, dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong melarat, dadi wong sugih iku semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngrasa kuwasa iso ngendhaleno alam di luar kekuatan Allah. Iki kalian Allah kenjajal. Kowe nek ngrasa kuwasa nandingi Allah, jajale sithik yaiku metu ke bumine napa? Allah nak iso. Ini versi tafsiran Imam Suyuti. Dadi niki setingkat kalian tiyang sing mboten iman kalian kodok qadar. Ngendikane Allah teng hadis qudsi malam yardo bi qada'i napa? Nggih. Malam yardo napa? Bi qada'i. Walam yaskur bi na'mai. Falyatlub rabban napa? Siwai. Wal yakhrus min tahti napa? Min tahti samai. Terus wong sing ora rido mbek kodokku lan ora syukur ambek nikmatku. Saiki jajalan golek pangeran liyane aku. Ngendikan aku jajalan golek pangeran liyane napa? Lan jajalan metu saka langitku. Jadi saiki cara Allah nak ampun duka wis saiki ki ora usah manggon bumiku, ora usah manggon langitku. Wong kowe sok kuwasa. Sebab niku ora iman mbek kodok qadar nggih. Niku termasuk sesuatu sing ndadekno kafir. Lan sampai Nabi ngendikan wong iku aja melarat nemen-nemen. Mergo kadal fakru niku ayakuna napa kufran. Mergo wong iku nak wis nganti mungkiri nikmat. Niku dekat dengan kafir. Iku terus Allah piye karepe? Padha-padha manusa sitok ditakdir sugih, sitok ditakdir napa melarat. Terus nyoal ambek kodok napa? Sebab niku ulama gak ada istihad kadang. Sampai ngendikan Imam Ghazali, umpama kowe iku ditakdir dadi wong filosof, dadi pakar-pakar filsafat sing iso ngrumusno asal usule alam, iku luwih apik kowe turu mulai lahir sampai mati. Utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Sing penting ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait kodok napa qadar. Mergo nggih ngeri. Dadi ilmu nu wonten kalih. Ilmu sangka lugu dadi pinter. Ana sing sangka pinter dadi brengkel. Iku jenenge hujjatan alaina. Ilmu sangka pinter dadi napa? Brengkel. Brengkel niku mulai riyen. Mulai macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel yo gawa zamane dhewe-dhewe. Nah, iku Allah duka kowe ada brengkel mbek keputusanku jajal mlete sepiro sekali-kali gak nganggo bumiku. Napa kan metu saking bumine Allah.
Mulane wala tamsi fil ardi napa maroha. Innaka lan takhriqal ardo walan tabluhul jibala napa? Tula. Kowe nek melete mlaku ning bumi, jajal. Kowe iso nyuwek bumi. Maksudnya kon keluar saka bumine napa? Allah. Niki penting. Mergo masalah iman mbek qada mulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat. Itu memang misteri qada qadar itu tidak pernah terjawab. Wong pancen takrife qada qadar wis bingung no. Rata-rata ulama anak rife ku wong iku wis dhisik-dhisike diputusno sugih orane celaka orane. Sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud, ya cara bahasa Arab brengkel juhud. Iku kecewa. Sing suwantri ya kecewa, taat mulai cuwilik jebule ora mesti suwarga. Sing melarat ya kecewa. Nah, sing enak itu mapan, ya sugih ya mulya. Sehingga takrif qada qadar iki dadi ujiane iman. Ini termasuk kan iman khairihi wa syarrihi napa? Minallah. Ya pancen abot. Malane ketika Imam Ghazali sing aran Hikam wong anggere cek duwe hadzun nafsi iku mari bingung bolak-balik kowe ndelok hadzun nafsi. Sakjane kan gampang. Sampeyan tak warai carane Mbak iman mbek qada qadar sing mesti diridani Allah sampeyan kula warai. Kowe ku nganti kuwatir dilebokno neraka mergo kuwatir awakmu dibakar terus panas lara kabeh itu tok kan masalah. Iku masalah iku tok, iku jenenge ra'yu hadzin nafsi. Kowe ku kuwatir wis taat tenanan mulai cilik santri gedhe nyai mulang langgar mulang madrasah jebule ngletek jebule min ahlin nah terus kecewa kan kok tak rewangi taat tenanan jebule aku mlebu napa neraka. Iku mergo kowe kuwatir, iku kowe ndelok hadzun nafsi, kowe ndelok awakmu gak layak mlebu neraka, ngono jenenge ujug. Lah nek kowe ndelok ngene sederhana. Allah iku zat sing sangat pirsa, termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar. Mun berakhir di situ. Berakhir ning hamdulillah bahwa huwa a'lamu bina, huwa a'lamu bikum. Iku padum sumpek perkara iki ora gelem nyifati Allah. Lho kalau sering guyon, aku lho umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli nar, aku tetep guyu ora apa-apa. Oh. Umpama Jibril ngandani aku saiki aku ahli nar, aku ora masalah, gak apa. Dia tetep seneng ae mbek pangeran. Ndak kok saged. Iso ae. Dadi ahli neraka susah apa. Lah nak wong aku nak rifi qada qadar ngene tok. Allah pirsa nasibku ahli nar ambek ahli jannah. Seneng ade Allah pirsa. Aku malah kecewa apa ora eman kalau aku nyembah pangeran jebule ora rohan. Aku mantu pangeran jebule gak apa? Gak rohan. Iku penting. Niki eling-eling. Dadi iman iku kudu dibangun mbek basis ning hamdulillah. Kabeh imane ahli wong soleh-soleh, ahli tasawuf, ahli sekabehane tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif. Iman iku dibangun mbek basis ning hamdulillah. Sebab iku Fatihah dimulai alhamdulillahirabbil alamin. Tabarakalladzi tabaraka tabar. Nak iman mbok bangun ambek ndelok perhitungane awakmu, kowe gampang kecewa. Jadi misalnya sampean ngerti qada qadar itu adalah keputusannya Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui, yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu pirsa kita itu ahli jannah apa ahli nar. Wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing pirsa masa depan kita duwe pangeran sing nemen pirsane, sing alimu bidzati sudur, sing a'lamu bikum. Lah kowe mulai sumpek oh nang jebule aku sing kebagian alinar. Lah iku sing mari mbok terusno iku sing mari sumpek iku kowe eling hadzun nafsi sing mbok terusno sing mari sumpek kak. Engko nang niku Gus. Jebule kula sing termasuk sing ahlin. Sing ngongkon bakas kowe iku sapa? Mulane kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bizikrillah tatmainnul qulub. Sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok. Iku Allah pirsa nasibe kita. Nah, mbok terusno iku sing mari sumpek. Lah ya kita ku ning ndi? Sing ngongkon bakas kowe sapa? Wong ora penting. Ana mbek anamu ora penting cara Allah. Umpama donya pangeran nang ngedir Pak Pri ora ana apa-apa. Nggih mboten. Lah nek sampean alasane engko agak ana sing mulang ngaji yo gawe liyane pangeran. Jadi walhasil manusa nganti janggal mbek qada qadar mergo ndelok awake iku penting.
Ya ku mlebu neraka swargane penting. Umpama ndekne ndelok posisi Allah. Di qada qadar iku ibaratun an ilmillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kaula ne titik. Akhire sampean muni subhanaka la ilma lana tana innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci, sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gadah ilmu ya sebatas sing jenengan pirsakno. Sing jan pirsa tenan namung jeneng. Nah, titik ayem sampean. Angger mulai sumpek berarti sampean mulai bakas awak dewi. Ini jenenge egois. Nah, nek bakas awake dhewe meneh nek pangeran, nek bojo mek kanca iku angger wong wis sing dibakas hadun nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok marah disambut bojo kecewa, bojo teko ora disambut. Wong angger bakas hadun nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong rapati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hake wong iku. Bojoku ora nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kono rapati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa penting. Wong hubungan mbek wong ae nek sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud. Lha napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nek ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok qadar paling gampil sepundi. Jawab kula ki sederhana. Paling gampang ki nganggep awakmu gak penting. Iku paling gampang. Akhir kowe cek nganggep awakmu penting cek sumpek. Kowe mulai sumpah gak kuatir dadi ahli nar iku tok. Lah ora dadi pangeran ae terus mutus awakmu dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'lamu bina, Allah itu pirsa kita. Dan kita tidak pernah penting. Paham lha iku sing cara hikam, cara Imam Ghazali, cara Ihya diarani makom fana, diarani makom fana, makom rusak. Maksudnya makom sing dimana bener-bener nganggep dirinya itu hilang, bukan hilang dengan arti dablek boten ben awake iku ra melok-melok ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek kowe melok-melok ning keputusane Allah dadine ora rido mek kontok. Ngene wae misale ke melarat padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale di majikan judes di majikan apa Gusti padha-padha kawula jenengan nakdir kula dadi buruh. Jadi khadzun nafsi ini awal sangka protes ning Allah Subhanahu wa taala. Paham lha iku Allah terus duka. Nek kowe ora gelem nampa kodokku, jare Allah ini statatum antan fuzu napa min aqtaris samawati wal ardi napa fanfuz. Ini hadis qudsi pan metu teng falyat lu proban napa siwa. Iki nek ora gelem tak pangerane aku kok ana golek pangeran liya. Jadi Allah saking dukane kan ada gelem tak pangerane aku kono golek pangeran apa? Iya. Paham gini cara tafsir Imam Suyuti. Di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru ta'jiz. Artinya amru ta'jiz niku perintah sing ngapesno. Jenengan kedah pirsa. Dadi kodok qadar iki sampean tak warai nggih. Kodok qadar iku takrife niku keputusannya Allah ning zaman azali tentang masa depannya semua hambanya. Mpun sampean dugi mriku mawon. Terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing a'lam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Makane Quran nak marai ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita mau ngono tok lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulk. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno ambek awak. Wis pokoke angger mulai janggal, mulai sumpek mergo mbok kaitno ambek awak. Mencara tasawuf niku jenenge khadzun nafsi. Lah iya Allah sing mutusno segalane. Lha pas aku kok putusane lek dadi kere. Ya harus mikir hal nafsi ya zaman mesti sumpek. Mergo khadzun nafsi iku mau nuruti nafsu tok. Lah nek sampean keputusane berakhir ning Allah, Allah iku zat sing mutusno segalanya titik. Terus kowe muji Allah. Nane Kanjeng Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la ukhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Lakal hamdu bikul lima qadaita, lakal hamdu ba'da ridha, lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Jadi semua basis agama niku di atas nama hamdulillah.
Iku muji ning Allah Subhanahu wa taala. Mbone sampeyan nak ben selamat teng donya akhirat iki sampeyan sing selamat wong sing ngeten iki niku ilaman atawah biqalbin apa salim atine iku selamat sampeyan ra tau selamat teng dina nangis ini nasib anggere iki bar ngaji iki rong mbok rubah ra selamat sampeyan mesti gruntal-gruntul mek pangeran bedane ra mbok omong wong mergo wedi disalahno tapi ning ati tetep gruntel kowe kok kan gerce eling khadun nafsi mesti atimu sik grun ngono ilange kabeh khadun nafsi ilang. Wis pokoke Allah pirsa. Nanti nak narif iki kodok kotor Allah pirsa. Sampeyan ahli jannah apa ahli nar? Aku iki ahli jannah apa ahli nar. Jadi jannah cek ahli nar wae di pangeran sing pirsa pantas tak sembah wis tok kono ora usah mbok terusno jero-jero. Oh mau mikir nasib. Nasib ora penting. Nganggo proses alam iki nasib ora penting. Umpama ora ana kowe ora apa-apa. Paham nggih? Dari pangeran nak ngenyek manusia hal ata alal insani khinum minad dahi lam yakun syai'an apa mazkura. Manusia iku tahu ana proses dunya sing tanpa manusia. Ketika manusia orang digawe ra manusia ora ana. Bareng sono bedigasane ra karuan. Fa idza huwa khasimum mubin. Lan dari pangeran nak ngenyek manusia awara menarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin jibul fa idza huwa apa khasimum mubin. Manusia iku ya trimo ra apa-apa, wong tau ra ana. Bareng ana pleta-plete fa idza huwa khasimum mungkin tukang para apa? Iku awal nyantakno ngoten. Manusa sangka ora ana tak gawe ana iku rak buyute mohal. Wong sangka ora ana dadi ana buyute. Bareng ana iso berpikir dadi filosof, dadi pakar terus darani. Wis balung. Aidza kunna idza ma'rufatan kok enal maqusuna khalqan jadi. Bareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar. Lah nek dadi pakar duwe rumus. Balung sing sluluh lantak campur tanah, mosok iso dadi manusa? Meneh. Mulane ning Yasin diterangno awale salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala yakhluqana apa mislahu. Mergo Allah kakuati, manusa tak gawe sangka ora ana. Ya tak gawe trimo minut fadin. Jebule fa idza huwa napa khasimum. Mulane kula bolak-balik matur teng ngaji iki. Masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Nggih, level kedua, tidak level pertama. Ini misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah, kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi manusa? Mosok iso ditangekno meneh? Kita lupa berpikir, sing level pertama, aku gak tau ra ono. Aku tau ra ono dadi ono. Ketika aku dadi ono iku cara akalku lah ya mokal, wong sangka ra ono kok dadi napa? Ono. Nak sangka ora ana dadi ana itu barang mokhale terjadi kita iku mokhale terjadi apa meneh saiki wis ana mirupa-rupane balung cara saniki sono DNA-ne ana macam-macame iku luwih mungkin dibalekno malih dadi manusa ngene iku pas yaumal napa pas ya mlane sakniki dilatih dadi jamaah mriki nglatih mikire manusa iku mikir level kedua ngene iku kaya Nabi Zakaria lah tau diseneni mbek pangeran ketika beliau sepuh bojone mandul mergo wis dadi adate Allah gawe keturunan sing lanang nggih sehat sing wedok mboten napa mandul sehingga dadi hukum adat Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede Gusti kula ampun tuwek bojo kula mandul gabuk kok ndek anak carane sepuluh mergo wis dadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa iku rak hukum adat, hukum level kedua. Hukum dasar manusa kedadian iku sangka ora ana dadi napa? Oh. Mulane ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti mosok saged. Jawabe pangeran ki nganggo level pertama, qala rabbuka huwa alayya hayyin. Nek trimo gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkase iku waqat khalaqtu kaming qablu walam takun apa? Saya. Lah aku dhisik-dhisik gawe manusa malah sangka ora ana. Nah kowe sekali-kali ngono, awakmu ora ana kabeh ning arep pangeran. Kok saiki pertuntang-pertuntung perkara kuwatir ahli nar terus gremeng mbek pangeran. Ahli nar ahli gana iku urusane pangeran. Kowe kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantese aku mlebu ndi. Lah nek terus ngene, Allah ahkamul hakimin pirsa selera aku mlebu ndi, selera mlebu swarga cang. Kok selera. Cara kanca kula
Lain nafsir Allah besok Gus, nak selera aku mlebu swarga, barang itu ono swarga. Ora urusan selera, urusan. Paham gitu, jadi dilatih ya. Ini pentingnya ngaji ya. Jadi ngaji wau mboten sekedar masalah fadhail, ini menyangkut akidah. Jadi akidah sampeyan aja geman mbok bangun nganggo level kedua. Nah mbok bangun mbek level kedua sampean dadine musyrik. Ini ku apa-apa ketok mohat. Demikianlah sahabat kajian Gus-Ba yang dapat kami sampaikan. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.